Akeh sing takok yo apa carane mencari tambahan penghasilan. Nah, ini dia. Nah, aku ada salah satu rekomendasi cara mencari tambahan penghasilan dengan cepat. Sopo ngerti iso mbok tiru dan pas ini cepet banget iki. Aja iki ngene mbae neh, guys. Jumat guys. Mbok menawa entuk rezeki. Ya toh. Mbah, putune sambang neh, Mbah. Assalamualaikum. Nuwun Mbah nggih. Amit, putune nyuwun sangu, Mbah. Amit, Mbah. Wah. Langsung, guys. Bro iki. 10 hecu. 10 hecu, guys. Ini, guys. Kosong. Ini, guys. Belas, guys. Ini, guys.